Kok ngono le tumindakmu. Ora sangsaya mendho malah sangsaya ndotro. Coba saiki digagas Kasultanan Demak Bintoro. Iki pidalmamu. Ning yo kene sliramu mentolo Tegal merjaya lawan kadangmu dhewe. Kang Mas Langgar Singgih pun kula tetepke lamun to Trenggono boten lengser saking palenggan Sultan ing Demak. Sinten kemawon ingkang dados bekengipun Trenggono badhe kula singkiraken najan menika Kerandah Demak piyambak. Dek Surya Wiyata, Kang Mas Langgar Singgih, aku dhewe sing ora sarujuk, Dek. Rawe-rawe rantos malang-malang badhe kula butuh. Oh, niku sumpahku. Dek, sedeng aku wong liya braya ngeman marang kula warga ning Demak. Nanging sliramu ora mendho sangsaya ndotro. Aku sing bakal ngemutake tumindakmu. Kepalamu kowe Surabaya singkirake. Kiai Browot Setan Kober bisa bali kaya duwing puni ning ana syarate. Syaratipun pusaka iki kudu ditayuh. Mula saka kuwi yen pancen ana keparmu Kiai Browot Setan Kober ndak suwun ngambil mengko bakal tak tayuh tak kanthi ing panggung.
Sawetahipun blongot setan kober kula borongaken dumateng panjenengan. Kaya ngono. Ya, yen panjen kaya ngono, pun Kakang ndak nyuwun pamit. Dherekaken sugeng kundur. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaijinan kentang porowan. Lula sekabeh para patayat padha menyang. Inji Kanjeng Sunan, panjenipun sedaya para patayat menika sami nindak kewajiban. Mono. Ayen ora kleru lagi mawantu-wantu rawuh Kakang. Menika leres Kanjeng Sunan. Yai. Nggonku rawuh ing Panti Kudus bakal paring kabar lelayu. Sinten ingkang tumekaning situ? Kadangmu Adipati Langgar Singgih. Sedo lan Dirgonegara Cirebon gugur. Kok ngantos wonten kahanan kados ngaten Kanjeng Sunan? Ya mung jalaran saka trekah lan pakartine kadangmu Adipati dagan lasem. Yo Yai Adipati Surya Wiyata nggone merjaya kanthi pusaka Kiai Brongot Setan Kober. Kiai Brongot Setan Kober iki kembang kacange pugur. Iki bakal tak tayung. Kersa panjenengan kados Ya, tak sudeni sadurunge panjenenganku nayuh, panjenenganku arep siram jamas luwih dhisik. Pusaka iki sawetara ndak titipke sliramu. Nggih Kanjeng. Ning panjenenganku mitungkas. Aja sembrono, aja nganti wah saya juragan. Ngaten namung tansah kula nyuwun Ya. ngestokaken dalu Kanjeng. Tak tinggal siram jamas. Ya rimanggaaken Kanjeng Sunan. Saka dawuhe Kanjeng Sunan, aja sembrono kalamun to. Aku nyingetake marang Kyai Brongot Setan Kober. Yen ngono bakal tak singete wis. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mengko dhisik to. Lah kok padha rawuh ana ing Panti Kudus kene. Kok bocah bagus sak kembaran. Jane kowe iki sapa to? Nuwun sewu. Menapa panjenengan menika katarupen kalih kula? Iya. Kula Bagus Mukmi. Lho. Sliramu kuwi Bagus Mukmin. Injih. Duh, lageng sawiji. Umpami panjenengan radi karepian memprak gelaran medal menika kula sampun cemlorot. Kula niki ra panuwun. Panuwun to. Nggih. Waduh, waduh.
cemlorot saking cemlorote nganti blereng. Ngeten to. Bapak kula coslok mawon. Ora usah dicopot nyangke ya. Nuwun sewu saderengipun ya. Menawi sowan kula wonten Panti Kudus menika ganggu kalih panjenengan. Kok ganggu piye to, Kaki? Saktenane ngono, Eyang Karawan kuwi bocah sakloro. Kaki bagus mukmin lan kangge. Eyang iki rumangsa seneng banget kok, Kaki. Solan kula wonten ngersa panjenengan. Jalaran dangu kula menika mboten nate sowan wonten ngersa panjenengan. Estunipun kula menika kapang kalih panjenengan. Yen sliramu ki ngandhakake kapang iki ora beda marang Eyang. Lho, biyen sliramu kuwi rak ya isih cilik to. Iki umpama bagus ngono ora sepira, ora iya to. Ning saiki bareng aduh gede kaya ngene, dewasa. Eyang, kula meri lho. Ingkang dipun alembono kok namung Kang Mas Bagus. Oh, dadi kowe iki meri. Ah, kok ya ora usah meri. Aduh, pleganter Eyang. Lho piye? Lah wong gemes kok, Kak. Hah? Karo kaki bagus panuwun iki jebul saya suwe. Lho. Kok saya mbosen iki? Ora kok mbosen, saya nglangen. Ngaten. Nganti pengiyan iki kok ya kleru kabeh nggone. Lah nggih dayane niki napa cemlorot? Kaki bagus. Lata. Dalu kula ya. Apa pancen ono wigati marang piye? Pancen menika leres. Kula kepengin nyuwun pirsa kalih panjenengan. Menapa leres Kyai Brongot Setan Kobersak menika sumandha wonten Panti Kudus. Lantip banget saka panggaitah nikah. Pancen bener. Estu ya. Kyai Brongot Setan Kober iki dina mapang ing Panti Kudus. Nyuwun sewu nggih Yang. Menawi ngaten dipun sekecakaken anggenipun rembakan, lo tak mangertosi wewangunan wonten ing Panti Kudus. Oh, dadi kepengin mangerteni to, Kak? Nggih. Yen Dipun sekecakaken nggih. Iya Kaki. Nggih, monggo dipun sekecakaken. Kaki bagus. Lah kok katone kaya wong bingung ya. Panjenengan mawon. Menapa kalih Eyang Sunan Kudus? Oh, Eyang. Yen iki dina Eyang kuwi lagi siram jas. Ya. Estunipun kula menika gumun sanget kalih panjenengan. Lah kok gumun? Jih mawon. Apa ya ono sing beda marang Eyang lho, Kak? Boten babar pisan boten. Nanging saben-saben kula nyawang kalih panjenengan menika rumaos bingung rasane ati kula. Bingung iki tegese. Nggih mawon. Panjenengan menika tasih nempas suryanipun ayu. Kenging menapa kok panjenengan menika kersa lati kaliyan Eyang Kudus tak mongko. Eyang Kudus menika sampun ya suwasa pun. Sliramu kuwi lho, Kaki. Mbok ya ora usah matur sing kaya ngono to. Sejatine kuwi Eyang ngono umpama tresna kuwi ora kaya ngono lho, Kaki. Jenenge wong Tresna. jenenge wong rak ya rada kepepet to. Lah piye meneh kahanane rak ya pancen Eyang iki ora bisa sela. Pancen nyatanipun panjenengan menika tasih nempas suryanipun tesih ayu. Menawi panjenengan sanding kalih priya ingkang tasih bagus tartamtu saged kelampahan lho ya. Anu lho Kaki bagus pin. Eyang kira ya garwane Kanjeng Sunan Kudus kae rak ya wis sepuh to. Ngono kuwi kalamun to Eyang ngerti lawan bocah lanang sing bagus kaya sliramu. Rasane batine Eyang iki lho kesiksa tak kandhani. Napa saestu? Semanten ugi kula lho ya. Kula caket kalih panjenengan nyawang kalih panjenengan. Estunipun kula menika gadhe raos sing boten saged kula blakaken kalih sampeyan.
rasa piye to kaki kene para cedhak karo eyang piye to jane. Tah monggo menawi panjenengan menika sanding kalih kula menika tasih terus kenging menapa panjenengan menika lati kalian eyang Apa ya isih pantes yen eyang iki mung kaya ngene lho ya. Nggih kok ya. Jane iki sing kok rasake piye to? Lah kok ngalembono eyang emang eyang kalamun to sanding lawan eyang. Terus iki jane Iya. Menawi kula bloko kalih panjenengan kula nyuwun, panjenengan ampun duka kalih kula. ora kok Kak. Menawi kula nyuwun kalih panjenengan menawa panjenengan badhe ngudalani menapa ingkang dados panyuwun kula. Kula kepengin lagi kalih panjenengan. Sliramu kuwi Si. kepengin lati marang Waras ya. Duh. Lho, eyang kuwi lho. Lho kok rumangsa bejo banget sliramu iki kok kandha sing kaya ngono lho Kak. Lah setenipun panjenengan kersa napa mboten menawi mboten kula wangsul mawon. Mengko dhisik to Kaki. Lah pripun? Eyang iki yo padha karo sliramu lho Kaki. Saestu. Aku kepengin kok laden. Menawi ngaten monggo panjenengan kula ladosi. Ayo Kaki. Ojo alok kelangan brongot setan kobra ku sing nyolong ya. Kados pundi ya. Sasampunipun kula menika lados kalih panjenengan. Menapa sampun menapa kuciwa. Kita wis atine yang iki rumangsa adem, rumangsa seneng. Lho jebul kok ya beda diladeni kelawan garwane Mesti sing kemawon kaya kados ngono karo selera. tasih anak kok. Lho Kaki. Nanging kula boten saged mapan wonten pangkudus. Sawetawis kula badhe wangsul wonten kasultanan Mati Loro. Menawi benjang wonten kalon wekdal kula badhe suwara lati kalih panjenengan. Nanging aja nganti kawis turu ya Kaki ya. Sing hati-hati kan bagus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok kaya wong gerak salah tonen. Lho adate kok ora nate lho kaya ngono iki. Lah wonten menapa wonten iwah-iwahanipun? Panjenenganku mau ana kapungkuran mireng swara genang-geneng kaya suarane kakung. Lho ana tamu. Tamu. Mboten wonten kok Kanjeng Sunan. Tenan. Injih saestu mboten wonten. Namung kula piyambakan. Dhewean. Injih. Lho. Wonten apa? Wonten apa Kanjeng Sunan? Lah paguling aku kok padha morat-marit. Injih kalau wau panjenengan kula niki dereng resik-resik kok Kanjeng Sunan. Ora usah rela. Dereng kula tata-tata kula mboten selak napa-napa kok Kanjeng Sunan. Iki mau lak aku tamu. Mboten wonten. Ora usah goro. Wong goro kuwi dosa. Injih estunipun wonten tamu Kanjeng Sunan. Menika kaya panjenengan. Kaki bagus mukmin lapan. Mas Putu bagus momen dalam panuwun. Menika leres. Lu kok ora mundhawi kon ngerti. Kalau wau anu kok Kanjeng Sunan kalau wau panjenenganipun kesesongan. Ngono. Ya, Namun ngaturaken salam taklimipun kagem panjenengan. ngono. Ya. Ya ibu cetak ngono. Kyai Brahmat setengah ngaten injih.
yen ngono aku iso dudut pawukon. Kiai Brongot Setan Kober mesti di cidra karo Bagus Mukmin lan Pangul. Kowe tumindak apa karo Bagus Mukmin? Mboten kula mboten tumindak napa-napa. Mboten. Wong goroh widosa. Kowe tumindak apa karo putumu Bagus Mukmin? Mboten. Kowe jino karo Mukmin kae putumu. Mukmin kae wayahmu. Lho koran duwe sebut. Sing tuwa karo tuane. Sing nom picek mripate lho. Sasampunipun kula pinanggih kalian panjenengan kersa. Panjenengan sawan wonten Kasultanan Demak Bintoro, Pak. Menika leres paman. Kacandheka samanten kemawon ampun ngantos geglarung-glarung. Sampun kathah pangorbanan, Paman. Sira sakloron matur kaya mangkono. Kowe tukul saka prengtuling atimu. Apa pancen ana sing perintah karo kowe? Sedaya menika saking dawuhipun Rama Sultan. Menika leres paman. Perintahe Trenggono. Mukmin lan Panu. Kowe bocah wingi sore. Babasan durung ilang pupuk lembuyangmu. Iki dudu perkarane bocah cilik. Iki perkara keluarga Demak Bintoro. Perkarane Surya Wiyata lan Trenggono. Mula kang kuwi kowe ora usah melu nyampuri perkara. Bali ana ing Kasultanan Demak matura karo Trenggono. Lamun to gelem aja ndadak putusan, aja ndadak perintah karo sapa-sapa. Trenggono kon ngadep ning ngarepe Surya Wiyata. Boten, Pak. Wangsul kula wonten Kasultanan Demak Bintoro kedah sarengan kalih panjenengan, Pak. Monggo sareng-sareng, Paman. Lampun ora bareng karo paman. Boten. Kula boten badhe wangsul, Pak. Bali ing Demak. Boten, Paman. Bali ing Demak. Boten, Pak. Mumpung aku urung nesu Bali. Boten. Bali. Boten. Bali ora. Trenggono, kowe bakal nemoni apa kowe maktonake karo Surya Wiyata dulurmu tuwa. Kowe ora ngajeni karo aku, nyepele karo Surya Wiyata. Bocah wingi sore kok ngadepi Surya Wiyata. Aja sapa-sapa, kowe dhewe sing ngadepi Trenggono iki. Luwih becik aku
lan sliramu padha sesengitan. Ayo padha Mereka sesengitan. wonten sak kandhangipun. Wis dikatakan. Oke. Mestine aku ora tegel. Ora mentolo. Jalaran bocah loro kae ora ngerti duduk seling perkara. Sing kebacut Trenggono lan saka guru Demak Bintoro. Bocah sing ora ngerti dosa ora ngerti perkara bakal didu karo Surya Wyata. Trenggono. Kok semono aten-atenmu? Babar pisan kowe wis ora nganggep karo Surawyata, tupeh saiki kowe jumeneng Sultan Lingkuh Digrang Sela tumpang. Kowe babar pisan ora ngajeni karo sedulurmu tu. Suara adan wancine salat nindake wajib yo ora kitang kepiye wae sing jenenge manembah mring Gusti kuwi dadi kewajibane manungsa perkarane Trenggono tiba mburi bakune netepi wajib manembah marang panguwasaning Gusti. Boy kebeneran kaya ana beli kang banyune bening kena kanggo wundu rampung kuwi nindakake salat batut perkarane kalawan Trenggono. Surawyata sedhur mesakake marang Unarpaning Yayadipati Suryawyata ndak eruh desa. Yayadipati Surayata sedhur ing sapinggiring alu. Ya. Kena kanggo pangeling-eling sedane Yayadipati Surayata ing sapinggiring alu. Katlao Pangeran Sekar Sedo Lepen. Yai Ratu Panggung
Pirsa. Ampun Yai Suraya sedo ing sakulingan. Lairake ponan jambang bayi sedo kunduran nganti bayi tansah ing sakulingan. Arek dhewe ponan jambang bayi ijal